kumandang suarane iku yakti dadi laku benere mangkono mring asnap Sinom Parijata pundutan mau sing nembang aku nyuwun suwantene panjenengane Mbak Umi Hafifah. Ya, ini Mbak Umi. Sinom Parijata. Oke, iki arep dadi piyayi musyuk. Iya, alhamdulillah. Muga-muga karo anak kula Nang Bayu ya diparingono awet kuat. Iya, kudu. Ya. Wah, bapakne gematine ra jamak, Dik. Sapa? Bapakne maratuwa. Yes. Gematine malah ngungkuli bayune karo sing. Lah wiye wong nyatane Genduk Umi ya iso sumbang surung kok. Nyampur sari ngudi rasa wah. Ndi Umi ya. Ya. Paestunipun nggih, Pak. Nggih, banyu mili donga kula nduk sampeyan nek peresmian sing mayang Bapak Petruk karo bola-bola Bago Group. Ya, Nggih. Wong tenang mawon. Sing penting seduluran ning kene iki jiko gawene. Ya. Oke no. Iya. Sing lanang nek ora kleru ya melu adikku lanang Abah Lala sok melu Salihu kae. Ya. Bareng karo Lala Atila, genduk Lala Atila bareng. Aduh, tapi ra ya. Seneng, aku seneng. Wah, tenang. Bocah ayu-ayu juga. Oh, berarti jenengan anu remene sing ayu-ayu joget-joget niku. Sing jenenge kecantikan kuwi adalah keindahan pemberian Gusti Allah sing wajib dinikmati lho. Oh, ngoten. Ora apa-apa asal kita berpositif thinking tidak akan ada dosa di antara kita. Mantap. Ini nek nafsu lah, ini tidak boleh. Ngono lho. Sampeyan Uksa Marta ngene iki diwelingi panitia. Bos, sindeme senom-nom, Bos. Nggih. Sing tuwa Mbak Wida mawon. Nggih, ayo. Ini Mbak Wida ora enom. Mbak Wida niku mboten sepuh kok. Iya niki ya ora enom dadi STW. STW niku apa, Pak? STW. STNK. Apa? Setengah tua ning kenceng. Jangan. Bos, sentuk. Sentuk iki apa? Ning tenan kok Bago Guru renek Wida iki bagaikan sayur tanpa garam ya to, Cok? Wis turu kabeh. Ya. Kan Mbak Wida lagi lirik. Termasuk Andri iki ora. Ora Andri iki wis duwe dhewe. Mulane kok gentari di sebratke, jebul nek sing liyane ta ya. Budi karo Budal iki jane iki perkara apa to kejur mungsuhan ae. Kuwi rebutan demenan tak omong. Ya, monggo, Nduk Umi. Ya, yuk. Putri Srega
kudu saya manembah. Menep rasane wening Panca Indriyani ngakeh-akeh sedekah lan uga sregep nyibadahi. Ngono ya Nduk Umi? Nggih, Pak. Tiru Mbak Widawi saiki wis salate wis mempeng lho. Nggih, 5 waktu nggih. Nggih, angger magrib niku pun foto ten WA. Magrib dulu, guys. Subuhan dulu, guys. Iya, tenang. Nanti ya nganggo jilbab, Mbak Widawi. Masya Allah. Didomokno astagfirullah. Bu ampun to, Mas. Iya. Wis ngono ae rasa tekan dindi. Ya, lanjut, Dek. Kumandang suarane iku yakti dadi laku benere mangkono mring asnap anu Kepati malam iku kutha Solo wajib poso umrah lanang wadon badane dadi sehat imane tambah senggaan iki made in saka kadangku sepuh Suwargi Raka Mas Haji Anom Surata Sang Maestro. Lelagon iki uga kremenane beliau. Anggere wis rampung le nyangik limbu utawa metruk ngene iki. Jelali gong kremen aku. Sinombari Joko. Wah, jan. Iya. Keling anak jejer kaya iya. Swarga langgeng Kang Masku sakeloron. Gusti ngijabahi lepaso parani jembar kubur yamin Allahumma. Amin. Iya. Iki putra Mbah Diyun mung karek aku saiki. Sing lanang ya. Ragil iya. Menangan sing dimenangi apa wis. Bapakku kuwi ora nyangoni bondo ning nyangoni kepinteran. Ora menehi iwak ning menehi pancing. Iya. Dadi diwenehi kepinteran kawasisan ben iso makarya lumantar dalaning pedalangan. Iya. Mula ngantek dikuku jagatku sok mben aku tetep dadi dalang. Nadyanto tawaran pengen dadi politisi apa pengen dadi DPR ki akeh ning aku moh. Kuwi dudu bidangku. Iya, Bidange nyambut gawe gojek karo kanca pengrawit. Gojek karo anak-anak iki, gojek karo anakku wedok-wedok kabeh kuwi Mbak Widawi satine seneng. Iya, Lho ketemu kadangku sepuh ingkang minuling Pakurmanten, Mas Sumantri Habagong. Kuwi dulurku lanang tenan iya. Iya. Dialem malah turu. Sehat ya Mas Mantri? Nggih. Heeh. Wah, kula arep kelingan karo Pak Sleng. Nggih. Kula dijuluki kula niku. Juluke napa? Dalang anu Bagong tok leh kula. Wis tok leh. Ha iki wis pokoke gathuk pokoke tok leh kula niku nggih. Saniki kula walik nggih. Kula jenenge genti. Ganing Mas Leng pun Suwargi saniki kula jenenge genti. Nggih. Mas Bagong. Apa sinten Mas Leng tok leh ta? Tok leh. Kula walik. Napa? Ya waliken dhewe.
Leh tok. Lah, Kulo nggih oleh ya tak tok-tokke Mbak. yuk Mbak Mi. Rukun pungkasane tiga haji ning matahe lamun wis puasa rukun Islam jangkep 5 iku yakti wajib niki wau Mas Gareng Tralala kalih Mbok Ganden nggih bal telepon niki wau. Oh nggih. Main ten pundi Ten Klaten, Tembik apa Ganden. Niki glondor kali Sadibe nggih bar telepon video call. Wek Mas Bagong tak WA ora bales, Bos. Rodok males ro kowe ya. ora iya nyambut gawe kok. Anu Mas Bagong, ora lali didongake ibu-ibu sing wingking panjenengan dongake sehat, panjang umur, berkah barokah bakoh, ya ta? Amestuti lolo jaring para kina ingkang dat pinundi-pundi sarta hang leluri. Laksita harja nulat edi endahing kabudayan Jawi. Iya. Kuwi pambukane campur sari aku ngerti. Iki kagelar wonten ing dalu punika adicara ruwahan. Nggih, dongake ibu-ibu kabeh. Dongak apik-apik kok ngene iki. Kok apik-apik. Atine sing becik. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing Pakis Mboto urung apa-apa. Obah polah kudu sarwa ngarah-arah istiqomah sarana ibadah ngelmu agama wajib diasah mugi ndadosaken masyarakat ingkang kebak barokah. Amin. Ayem tentrem bagya mulya cinangan kabagyan kamulyan rejeki kathah ingkang barokah. Amin. Pinaringan sehat bagas kewarasan. Sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu. Amin. Nek nganti dikei lara ya sing gampang tambane murah ragate. Amin. Ibarate ta pelinjet mampet brudul ngopet king sep sawur parem-parem plocoti brambang ilang demit ora ndulit setan ora doyan otot kawat sapu gerak godho mendak sekelo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang putung dongane wis tuntas sampun rampung. Mas Bagong saya napa saya para kadang? Saya dongane maksudnya. Adi pendem ya. Niki persis ibu-ibu niku padha bojo kula. Oh gitu. Kabeh kok madhakke ae. Nganggo kudung kabeh, nganggo jilbab kabeh. Saploke bojo kula kalunge tak dol nggih kudungan ngeten iki. Lah sebabnya apa? Kalunge mbok dol kok. Ben ra ketok ya. Niki emas larang Pak Bagong. Oh gitu. Nggih, mboten sanggo mas-masan pun ngeten biasa mawon. Padune ra gablek kok. Sing penting sehat. Ya, Nduk, terus ya, Nduk. Nenene. Ame papapre sing padha prihati Jumeneng Mas Bagong ayo gejekan karo aku. Walang kekek. Walange kadung.